Bos, trio kelot tenanan iki. Iki lho, gandengane sing asli. Asline ya? Oh, iki lho. Iki sing Wah. Pak Irin. Gandengan asli ya? Bapake Panti. Lagi penasaran toh? Oh iya. Bersama bapak-bapaknya masing-masing. Oke, iki gandengane iki. Iki gandengane asli ya iki. Iya toh? Ki lur lek takok sing duwe Tanti sapa, sing duwe Mas, duwe Repa sapa ya iki asli sing duwe. Iya toh, sapa nek sing duwe liyane iki? Nah. Oke. Nah. Nah. Iki biange lur iki ya. Ya iki lur, sing asline ya iki lho ya.